Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ngaos Quran Al-Ibris juz 18 surat Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Temen-temen bejo kemayangan wong-wong mukmin iku yaiku wong-wong kang padha khusyuk sajroning sembayange lan ya kang padha mengu saking perkara-perkara angguran utawa omong-omongan kang tanpa guna lan sakpadane. Walladzina hum lizzakati fa'ilun, lan ya kang padha maringake marang zakat-zakate. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul aadun. Lan iya kang padha tansah ngreksa marang farji-farjine kejaba atas bojo-bojone utawa jariyah kang padha dimiliki dening dheweke. Yen iku wong-wong mau ora padha dipaidu ateges diparengake. Sapa wonge numrih sakliyane bojo-bojone utawa jariyah-jariyahe mongko wong-wong iku wong-wong kang padha nganingaya. Faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul aadun. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Lan iya wong-wong kang wong-wong iku marang amanate anjanjine tansah padha ngreksa ateges ora cidra manah lan ora sulaya janji-janjine. Walladzina hum 'ala sholawatihim yuhafizun. Lan iya wong-wong iku marang salat-salate tansah padha ngreksa ateges padha nglakoni salat sajrone waktune ora tau geser waktune salat. Kaya mengkono mau Al-Mu'minun, muga-muga bermanfaat, ana gunane, migunani. Subscribe. Matur nuwun.